Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa semuanya. Si Dapin lagi purek pemirsa. Awake kudu gak penak berpanas. Terus saiki ngake kae. Mesti awake leseh ya Mak yo iki. Saiki makne sampe mbekokno fotoku pemirsa bengane nggih. Muga-muga gak ngake. Endi sayute lho? Sayute. Tapi ini jujur. Iya, nanti kok no. Oke, pemirsa yang tadi mak niki aku yurung angklopi. Kok tempe sih mak ya dapin ya? So wong ini ket berloro kaya pemirsa menawa yu bertiba bareng. Aku nek pas panas gak wani mijet no. Aku wadine aku yang kena opo-opo. Nek gini niki kan bocah wis. Tapi cek hangat ya pemirsa, batuk ek lo. Orang adem-adem nek awak ek. Neng isor jidok ke adem, tapi neng dhuwur munggah dalam. Enak panas, anget no. Lah ki mabar ngombe es krim iki, Mak. Piye? Lah piye tak pengen ora kenek, is is engko tombo. Ayo, nek apa sih? Kok dibekono kok sore ngendam udan, dilungkas sama udan. Pemirsa, dadine yo iki wis ya mene ae. Saya tempesan endi? Ayo tak dene. Neng kresek lho. Lho. Iki ki mbuh piye kok biasanya diombe obat engke wis mari iki kok. Kulo neng kresek yo, karek sitok ketoke. Buah palengnya apa pinter pemirsa biasanya dapin kini panas ngakek ngunki dek ini apa yang ngomong ya mak ya ada si tok kita mak itu beli nek dan pecah ini cara murah nanti iya nek bengi pancah nek bengi ayo dapin tak pampas ayo pemirsa ayo tak bekomong kok bendang mari iya bendang mari sik sik soalnya dek ini anak-anak bergeblak neng guri mak pancah nek tiba ya tiba-tiba anak loh kalau dulu cah loro kaya dulanan apa kwe yo. Oh. Jejuk-jejukan lho ya. Tak tinggal sedikit lho ya. Wes pampesan ngono ae, Mak? Iya. Kuwi aku kok. Lho wes pampesan ngono ae, gak kok katoki neh ta, Mak? Engko teko kono soalnya dicoploki pemirsa wis ngene ae timbangku selak anu udan pemirsa. Soalnya usum udan sik. Aku tak anu Mak ya. Nyipuk dhuwit sik. Tapi jam 12 iki mesti gemes. Digawakno anu pemirsa dolanan kok wedine nek rame. Soale iki usum. Kaya awake dhewe. Bocah loro ning ning kene mak. Eh. Ka pas liwat ke wonge derek-derek ya. Dene. Cek cek muni pura kuwi. Coba. Dhuwur kuwi lho. Heh, kok mandele ra nek muni dhuwur kene kok. Joget baik. Wes Mbak Deni apa ndang berangkat pemirsa semoga-moga engko teko kono langsung adem. Wes langsung ya Mak ya. Mbak Deni sampai teko rumahe Mbah Jami pemirsa. Tepatnya ning gone iki Mak ki Balong ya. Ning Balong dan wonge iki masih ning ngguri ketoke masak pemirsa. Tapi mau sayang jadi apa pemirsa dapin ki ngono ngene teko sono wis mari jare robote siji kok ya sik kok malah nangis koyo ngono wis iki mbek mae mak nang kene nggih. Muntah-muntah. Dapin. Dapin alah kok nangis lho. Kok tak gendong.
Bismillahirrahmanirrahim. Merah panas doyo. Kelaminan dhisik. Enggak turunnya penak ke gelibatan. Tolong orang kena apa tu? Nanti mantap selaukan. Iya, kita es bar pemirsau. Langsung adem. Ada isi itu. Wah, pemirsa akan diungkap ungkap. Terus buat dia ni apa yang milih? Minta turu paling turu pergi. Mam ya pergi ya. Kudu ngamuk perang-perang di negeri. Karena yang nawa era enak. Kali mak pergi buat mantap. Terus tengok nama kumpul selamat sampai rumah ya pemirsa ya. Wes kita komah, mamah neh. Ibu jebu, memeh mamah bubu ya, bubu, bubu. Bubu, iya bubu. Ya, sampe bubunya. Bubu. Ning kamar, ning kamar, Mak. Ayo. Ya, wis. Karena lampu. Kok kok kipasku patani ya, Mak ya? Kuwi ning nggone Mbak Deni iki ora AC tapi kipas angin, biyen tuku karo kipas pawon cek sehat ya, Mak ya. Bubu karena tuku murah kok pemirsa. Mau piro kae? Ya regane padha mbek kipas angin. Iya, Den. Heh? Dimunggu kaya tong. Piye, Nang? Heh? Kebetulan dapat. Apa bubu, apa mbok setel? Heeh. Iya, Le. Iya, iso apa, Nang? Sik ta, jenenge. Iki sing tukone dikeki mbek bundanya Fania kae pemirsa. Dekne seneng mbek kuwi. Bendi ra diseteli mbak dene sampai mumet aku ngrasakno gapin. Ya bubuk ya, cek panas pora le. Cuma adem oke. Yo, langsung adem. Alhamdulillah, jenenge ketrimo, ketompo. Suane mandi pemirsa. Asline ki ning pilang yo nek Mbak Isma kae Mbak Ferry ning pilang. Nek Mbak Deni Mbak Mae iki senengane ning ngene. Kene mergo cedak ning Balong kuwi. Nek esuk ki antri. Ya pegan kok nang dian kaya. Nek jam 5, jam 6 iku antri pemirsa. Nek jam 6 munggah ya sepi kaya ngono mangan. Engko sore neh ya ngono. Antri neh piye nang? Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Kecandal tripot masalah. Joget le. Mah. Ore. Dapet ngeplak ya. Ngeplak. Ayo guys, nyenaki iki yo nakal tangane yo terampil pokoke. Iki nyalae Davin loro iki anu sering ngamukan pemirsa. Anu, mama anu. Yes. Aduh. Nek bergipuk wis ngono ya pemirsa ya. Ambek iki aku riki neng. Nah, anak klera-klerune Mbak Deni dan Mbak Isma dan Mbak Deni wis prosesane akeh. Dan para subscriber Denis Mois, terima kasih banyak. Jangan like, komen, dan subscribe. Tak dongak rezekinya tambah lancar, diberi kesehatan, panjang umur. Pokoknya Mbak Dini jaluk dunga, muka-muka si Dapin yang sedang kayak biasanya orang nangis nangis. Nek nangis nangis Mbak Dini keganggu oleh nonton. Kan benak namae, kan benak namae. Aduh. Wes, mana ya? Davin purek pemirsa ya. Wes tutup aja. Becek ke titik ala ketara, dede wang apa, aja sampai ngelarani wang iya. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Iya nek dadah. Iya dadah. Mau. Pokoke selangkek ngene iki. Ya, moh ora diganggu.